Salebeting tata cara sela-selanipun kirap mliginipun dahar prasmanan nggih mangke mundhut dahar lajeng pinarak lenggah wonten kursi palenggahan kados kala wau pun sekecaken anggenipun dahar kansa ugi sak pirantosipun saking keparemengku gati penyanipun Bapak Moh Barnawi sarjana ekonomi dalah Ibu Ani Ambarawati wonten kirangipun tansah nyadong duka ingkang kathah miyak sepining swasana ugi dahar prasmanan kasembadan mliginipun sinambi nenggo kirap kaping kalih wonten kaludhangan ari punika Sohibul Bed penyanipun Bapak Moh Barnawi sarjana ekonomi dalah Ibu Ani Ambarawati anggenipun hangajange mantu nimbali campur sari dewatanya Indonesia kanthi kasepuhan pepundhen kula Bapak Sutrisno kapimpin Mas Yanto katelah Mas Glen ingkang miji saking Laladan Ngelu Jatimulya Mantingan Ngawi wonten kaludhangan ari menika ngasta sekawan utawi Candra kaparenga vokalis ngaturaken salam pambuka rumiyin ngaturaken salam pambuka rumiyin wasana para tamu kakung putri pinarak sekecil lenggah sinambi dedaharan sinambi mirsani hiburan campur sari dewata campur sarinya Indonesia.
ngimpi durung muka tangi rasa kangen wis bisa mari. Terima kasih saking artis Campur Sari Dewatanya Indonesia keparang sampun ngaturaken salam pambuka wonten ngarsa para tamu kakung putri sepisan malih ingkang dereng mundhut dedaharan para pinispu Bapak Ibu tamu undangan monggo kasuwun keparengipun samakta lan satata tumuju wonten meja ingkang sampun kasamaptakaken daharan wonten kaludhangan Ari ingkang piniji Surya Candra Warsa ingkang pinilih. Nggih, para tamu kakung putri trah darah Pancasila mbok bilih samangke keluarga saking penganten kakung paring dana swanten ngregahaken swasana kaludhangan resepsi menika mangke paring cecala dumateng kula. Nggih. Sinambi dahar para tamu setunggal bagus setunggal artis utawi vokalisipun Dewata Campur Sarinya Indonesia kanthi kasepuhan pepundhen kula Bapak Sutrisno kapimpin panjenenganipun Mas Yanto Katelah Mas Glenn miji saking Ngelu Jati Mulya Mantingan Ngawi kepareng kasempatan angga sepisan ya Mbak Sumi. Kono sing suwe gak ketok iki tokne sik pokoke nek Mbak Muji mengirin. Yo. Nembe pinanggih ping loro. Heeh. Suwe ping 3. Oh iya. Lali aku. Aku anggar bengi iki nglali pokoke. Dilalekne kok piye. Kangge tamba kangenipun warga Gong Kauman kalian panjenengan, Mbak. Heeh. Aturaken wilujeng siang rumiyin nggih. Mateng warara sedaya. Wilujeng pepanggihan Dewata Indonesia saking dan Ngelu Jati Mulya. Mantingan. Dalam panjenengan tesih teng mriku napa pun pindah saniki? Alhamdulillah tesih Mas, tapi nggih niki nembe bribik-bribik rencana niku insyaallah tumbas melih nggih. Oh, tumbas melih. Wis duwe arep tumbas melih. Nggih lho jenenge investasi ya Mas. Heeh, nggo. Soale anake akeh. Oh, anake akeh ya? Nggih. Jenengan gak ngerti aku bar manakne. Lah yo ora ki. Kono jebule bar manak oh. Kula cuti bar manak. Oh alah cutine badhe babaran sih. Nggih Mbak Sumi keparenga pun ngaturaken monggo. Nggih. Kagem para tamu, bebas jenengan ajeng wirawiri teng pundi wireless kok ya. Heeh. Pak Tris, kados biasane mawon. Sing apa kuwi? Sing iki lho, Pak. Heeh. Sing ndek iki wis lali purun. Tragedi tali kotang lho, Pak. Tragedi mulih lunga. Nanti kaget lho. Aku padahal ora nganggur. Heeh. Niki dipirsani langsung DPD Provinsi Jawa Timur. Penyanipun Bapak Arbayanto. Resik Pinarak Lenggah. Wilujeng siang Bapak. Wilujeng lelenggahan kanthi sekeca. Nggih. Mbok pilih kersa dono swanten menyumbangkan suara masnya Bapak. Oh, wakil dari sini saja. Nggih. Yuk kanca perkanca Dewata Campur Sarinya Indonesia.
pangapunten mangke iwunipun cucuk digarap jaipongan. Kula namung sekedar nyampe nih. Dadi korbane. Kirap kaping kalih kirap kasatriyan sang narpan pagrat. Lolo iyo kirap kedua kirap kaping kalih Terima kasih jeng Mbak Yu kula Mbak Sumi. Alhamdulillah kirap kaping kalih pokoke muah Queen Wedding Organizer Kailaat Mbak Ayu niku coba petira umum dandosi manten kaping kalih. Tinggal dirimu ya Yayi. Aku dino iki wirang Mas. Lah kok iso? Isen aku. Lah kok iso? Ngerti manten ini Nivea agak budal aku. Woi, kok iso? Lah kancaku sekolah lho. Oh, kanca sekolah. Iya. Dhisik dandanmu piye dhisik? Dhisik dandanku. Ya aku yo nganggo rok ngono kae berjiblab aku mbiyen iki. Tenang. Lah nek hijab iku kudune roke panjang ngono sakmene kok ya. Lho ora apa-apa terus bakul lombok kae kok. Jaja. Sini dulu ya Dek ya. Nah, alhamdulillah ya Mas Bayu ya. Nggih. Yo ngalah. Aku ki arep ngaku wedok tapi kok ya dintai ngono. Wis do ngerti ngaten nggih. Lah iya ta. Teng Kauman, alhamdulillah nderekke rias Kaila Art. Queen Wedding Mbak Ayu Ngrambe. Nah, betul. Iya. Niki alhamdulillah biasane iki piring terbang nyenggoli gelungan dina iki mboten ya Mas ya. Ora, pokoknya gak kesenggol gelungan. Cipok dewe-dewe. Mundut dipiyambak-piyambak. Yayi, sadurunge guyon maton, mereka daftaripun asma ingkang paring kedah kula waosaken, keluarga manten putri kapundhut foto, keluarga penyanipun Bapak Haji Monazir. Lajeng mangke Bapak Darsono Plelek sekeluarga, mboten kata lomben Bapak Sarno sekalian ugi penyanipun keluarga Abi Mardiono sekalian, mboten kata lomben penyanipun Bapak Sukamto saking Jambi, Bapak Fauzan dari Jakarta. Lajeng mboten kata lomben Mbah Suradji Plelek Pengkol kapundhut foto,
Mboten kata lompen malih keluarga Bapak Ahmad Kasri Kauman kalian keluarga Kedung Miri Tunggul mangke kajurung pangestu kapundhut foto sampun nyayi monggo. Iya Mas Bayu dalem aku tak mengucapkan selamat nih gue koncoku sik ya. Iya coba ucapanmu piye nah, ya, selamat ya Mas ya. Ya Allah iki koncoku mbiyen leh tangisan Mas. Iya nyapa toh wong yo mbek koncone dhewe lho. Kanca Mbak Nivea ya Lah garwane. iya. Mas siapa? Mas Arbam. Oke, boleh. Mau salaman dulu. Oke, monggo Mas. Adan, kok sik meneng sik. Ayo Mas, kene iso joget apa ora kowe Mas? Nyoba maju sik kene lho Mas. Nah, kene. Kowe nyoba notok rene ngono lho. Mas siapa namanya Mas? Alfian. Mas Alfian bisa joget kan ya? Bisa. Oh nggak bisa, diajari dulu Mas. Tetep nggak bisa ya ampun. Halo Mbak, arep mulih toh? Ora iso nyumbang lagu sik ning kene. Arep ning Medion, mek apa? Nyopet. Walah Mbak ayu-ayu kok ya nyopet kowe iki. Kok ngalahke aku. Ayo Mas langsung wae yo. Para tamu kakung putri pinarak lenggah rumpin tasih wonten hastu para doa. Syutingnya apa Mas? Syutingnya Dahlia Multimedia. Adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenang tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Jangan kelewatan, cintaku ini mau cuma salah. Rano maneh kata sayang-sayangan, karena janjine ngomong kawin kontrakan. Monggo keluarga manten putri kasuwun foto bisa ketemu. Sok. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontan. Pelaksan kawinan ijab kabul ku mandang. Sinangku tangisan terhalu adu nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk kabar. Bersama Dewata Indonesia. RCA Audio Sound System Dahlia Multimedia Live Streaming.
baju. Nah, ayo. Sebelumnya Iya. diminta cucunya membacakan ucapan terima Baik, kasih. ucapan terima kasih kepada Bapak Michael Sugianto nggih dan Iya. Bapak Matthew sebagai founder dan CEO apa CEO iki? Dan co-founder Ikson Sofia Export gitu ya Mas Iya ya. betul. Nah, Terima jadi kasih ini atas penemu kehadirannya dan- beliau-beliau. nah, Bapak Michael Sugianto dan Bapak Matthew. Iya terima kasih. Iya. Terus piye no nggih? Nggih sampun Mas. Sampun wis ngono wae. Iya. Heeh. Mau ada doa kan ya? Iya ada Nah, doa. Boleh. Sih. Terima kasih. Yayajeng Susi Susilowati Mloso Sidoarjo Widodaren. Pangapunten kapeksa fotonipun keluarga badhe resepsi. Kacih notasi wonten hadicara pungkasan menika Hastunggara panutup katur penyanipun Bapak Marjito. Monggo kasuwun daya-daya miyat saking sasana panenggan tumuli manjing wonten ing sasana pawiwahan hanutup resepsi kaludhangan siang punika. Sepisan malih kunjuk dumateng Bapak Marjito sasana kula dherekaken dhateng ngajeng sasana pambiyawara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillahi la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyya ba'da. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wallahu ta'ala kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza ta'ani fala yastajibu li wa yu'minu bil alam zartukun sadaqallahu azim. Bang para hadirin hadirat rahimaullah, datang Bapak Muhbar Nawi sekeluarga semantan berdua. Monggo sak sampun pun kula panjenengan sami mas basmalah salat salam punjuk narasanipun Allah Rasulullah kita sareng-sareng dedonga nyuwun wontenipun Allah Subhanahu wa taala nderekaken sahibul hajat nganipun Bapak Muhbar Nawi salgarengipun mugi-mugi pahargyan wonten ing siang punika tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wa akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala kulli sahabati sayyidina Rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barakallahu qaulaka wa baraka 'alaika ma jama'a bainakum ma fi khair. Allahumma ij'al baina hadhil ngurusi wa zawjati mawaddatah wa rahmah wa barik lahum ma fi umrihima wa rizqihima. Allahumma nawiru qulubahuma bi nuril iman wal islam warfa' lahum ma fi ilmi wa tuqa wa rizqan kalam tayyiban wa ala kulli shay'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa la tughfika subhanatik. Allahumma nas'aluka ridhaka bil jannah wa na'udzubika min sakhatika nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu qawli fastaghfirullah wa li jamil hadzal majlis. Wallahu muwaffiq ila muqtarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titipun rampung Hastunggara doa panutup Bapak Marjito parima kasih kepareng nguntapaken konduripun para penderek pengiring Bapak Ibu tamu undangan Moa Goin Wedding Kaila Arts penyanipun Mbak Ayu Miji saking Rambi besanipun kalian kepareng megugati keaturan dhateng ngajengipun wiworo ageng
temanten kakung putri kalajengaken foto pangeston tebih saking raos panundung ingkang ngersakaken kundur wilujeng kundur mugi sekolah temanggih pambengan sekara-kara para tamu kakung putri resepsi walimatul lurus kaludangan hari punika monggo katutup kanthi maos sesarengan wasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin purwa madya wasana sami reruntungan sandrane para kadang dewata campur sarinya Indonesia monggo. Sepisan malih Titi Purna Rambung resepsi walimatul lurus daup temanten kekalih tanpa beda saking rias penganten Moa Queen Wedding Kaila Arts penyanipun Mbak Ayu Miji saking Rambe Ngawi Jawi Wetan mliginipun kasengkuyung kalian juru dokumentasi Yura fotografi Miji saking Winong Jambangan Paron Ngawi kalian Dahlia Multimedia live streaming menika saking Karanganyar Solo Jawa Tengah tan katalomben RJA Son kajen sambil jomantingan campur sari dewata kasepuan Bapak Sutrisno kapimpin Mas Yanto Glen Miji saking Ngelu Jati Mulya Mantingan kula minangka pambiyawara Bayu Imanto hanglenggono wonten atur kula ing tansah kedalantur-lantur katurut-tur kakalinya dom duka ing pangandhang wasana wilujeng siang wilujeng pepisahan kanthi panutuping atur wabillahi taufik walhidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun matur sembah nuwun monggo Bapak Ibu tak lupa ucapan terima kasih kepada dari keluarga besar PT Global Mitra Tama Abadi di kesempatan yang berbahagia sudah memberi doa restu kepada mempelai dua ada Mbak Nivea dan Mas Ongki disampaikan banyak terima kasih. Keluarga besar dari mempelai pengantin putri Bapak Ibu yang nama sudah saya sebutkan, kami mohon untuk diambil foto bersama mempelai berdua. Sepisan malih keluarga ageng saking penyanipun kekagungan kersa Bapak Muh Barnawi sarjana ekonomi kalian Ibu Ani Ambarwati
kasuwun berkah pangestu kapundhut foto kaliyan temanten kekalih tanpa beda. Terima kasih.